Jarene Mas Gito, manuk dicedhaki kimpet malah mlungker, apa obate yo? Yo bahaya kuwi. Bahaya lah randah mau tangani Mas Gito. Ndang ditangani lo Mas. Ndang ditangani Mas Gito. Lek ora ndak mau tangani, bahaya. Solusine Sainem gini. Solusine Sainem sampean pertanyaannya dulu, apa sampean ki pekerja berat? Engko lek bagi cowok yang bekerja berat terus apa ki terlalu dehidrasi. Maksudnya dehidrasi ki sampean kerjane kesel, kerjane okol, terlalu mengeluarkan banyak keringat, iku sampean akan melemah juga, Mas.